Ya. Nah tapi jadi bahan panjenengane Pak Tarnim nyuwun lakon Narayana wingi suda dadi ratu ning Darawati. Oh ya. Ya. Mana Ndara Permadi ayo padha dijareke. Singkok moyo enak ya ing asepe sing tenan ing aku ana wong ayu iki sapa iku? Aku ora tau weruh itu. Niku sinten, Gus? Ndara Plat Permadi. Aku dhewe ora ngerti. Takoni. Ya jagat ya dewa ya bapak. Tejo Sulaksana tejane wong anyar nganton ana wadon ing Sulistya ing Warna mapan alas urusan kuwi sapa wong ayu
yen kowe tangguh marang aku begal Bratajaya ya begal ora ya. Kowe sapa Raden? Aku Permadi, panengah Pandhawa. Ya kene ngandhek marang lakuku. Dina samangku aku sing nguasani ana ing mana mulusan. Jenengku begal ora ireng mula dina samangku. Sapa wae kang liwat kono kene kudu ninggal bandane kalung gelang ali-ali mumur gage tinggalen. Kowe arep begal aku, ya pancen kaya mangkono. Yen arep begal aku aja meneh kok mung kalung gelang ali-ali. Sak jiwa ragaku aku murgage gelem tok begal. Aku ora butuh jiwa ragamu, aku mung butuh bandamu. Kowe gelem begal sak jiwa ragaku apa ora? Besok ora gelem saiki apa dene? Yen ngono aku uga dadi begal sing tok karepake. Dina samangku aku bakal begal jiwa ragamu. Bandaku begal ning jiwa ragamu tak begal. Sing tok karepe kowe manuta tak keloni loro. Yo, malah YouTuber. Hop, hop, hop. Hop. Mending gue mbak, nyilih HP-nya sopo ngono kok dikirim no HP-nya gue. Gak iso iya. Wis mas, wis mas. Siap. Wis akan mlayu. Langsung marah. Menilapkan. Roh. Ini kan mukat mati tuh. Jalannya cuma menanjak. Tapi nggak mau pilih guys. Aman pokoknya. Montoran apa? Aku ini nggak Surabaya deh. Yuk gitu, yuk. Ya. Bareng-barengan. Oke, siap. Ya. Ganti Stephen. Ganti Stephen dia. Yo, gentan buri ke. Iya, jalan ya Allah.
Wis iku kamulian sungguh kamulian karo permata derajat. Sumambal karo jare bapak kami hubungani kan wae beda dari Wadi Lestari saha Mas Saiful Anwar. Mangga kamulian kang sejati donya pratenggelan amin.